Ketoke iki wong jalur Budi seneng lagu Banyuwangi. Iso mben kira-kira ning jalur sebelah lagu Banyuwangi apa ora? Bokong semok ditutupi. Apa iki mantuk lagu galek? Aku wong galek ra ngerti galek iya aku ketoke. Bokong semok ditutupi ayo. Mau goyang? Nanggal sepisan boleh kuning lare kuning angsan gawe hak nyawang ngelek itu korokan asan joget malah bapak joling kowe joget no masih bersama Rafa Audio Sound System bersama dengan Setio Jaya Musik. Kita gabungkan bersama Turonggo Setio Budoyo. Le ora TSG ora wae.
digelung gelung gelung aku cucut sapa biae keperko mesti ngomong. Matur suwun monggo Mas ayo Mas. Nggih kon